Kandangan pasar-pasar, Mas. Sehat ya Le? Pangestu panjenengan sehat. Suaramu kenapa? Biasa penyakit tenggorokan. Loh, Balai desa ta Mas? Oh, Mas. Kurang balai desa Kandangan. kurang vitamin. Oh, mengko rampung wayangan ngono ini golek vitamin. Golek sapa? Wayahe MBK. Nggih, alhamdulillah rabbil alamin saged pinanggih malih kaliyan warga masyarakat Kandangan ing dalu menika ngawontenaken bersih desa. Wah, luar biasa. Suguh gupuh lungguh tenang boten nguci wangi. Ora kaya wong Kandangan. Dugi para rombongan dugi mriki jenengan rawuh mriki wis ditampani dipapas nganggo ingkung. Bangsa aku teko karo benunge tok. Lho tekamu kaset lah ya. Nek napa-napa napa bakune tetap semangat mendoakan warga Kandangan. Mugi-mugi sabubare pargian bersih desa, warga Kandangan pinaringan ayem tentrem, gemari pahlo jinawi murah sandang murah boga, tebih bilahi pinaringan rahayu wilujeng slamet. Amin. Alhamdulillah setiap tahun nggih seragame ganti. Setiap tahun. Kok awakmu iso niteni berarti awakmu? Niteni kula. Niteni pokoke panitia kowe kembar batikan luar biasa, gagah-gagah ganteng-ganteng ayu-ayu. Ngono. Tapi ngesakne sing tukang isa-isa. Lha apa? Ora duwe klambi padha. Dasteran tok. Ora kaya piar pe nganggo batik ya ora kepenak. Ribet. Nggih. Nek bakune tetep rukun najan to mboten kuman-man klambi, tetep hatinya menyambut. Apa mbok takoni mbok sing kurang-kurang mang. Nggih kula takoki seragame sih. Penonton. Penak dasteran. Nggih, penak dasteran. Iya. Nggih, jan komplit sowan mriki sak rombongan. Menika perangkat desa nggih tasih nenggani. Tenan. Lho mesti suwengi Mbah munggone niki kabeh. Heeh.
Bapak kepala desa sak jajaran kabeh suwenge mesti nenggani. Beda karo nggon-nggon liyane. Estu perangkat desa berkumpul, warga masyarakat engko ya sing blonjo ya penak, tapi tetap berkumpul sampai pagi. Iya, tenan guyub rukune. Nang ngene ya Mbak pesenku. Dadi ngene, maju mundure kandangan iki ora mung gumantung marang lurahe wae, ora mung gumantung marang pamonge wae, ning gumantung marang kabeh warga masyarakate. Sing bakul bisa nut sinamatan daya dinayat bersama kita bisa. Bersama mewujudkan kandangan saya maju, saya makmur, gemah ripah lo jinawi. Tepuk tangan untuk kandangan. Dan rame sing delok padha madhep rene kabeh. Lah sing delok raimu anjane kaya kaya madhep rono ki ning nyawang dalan kok piye kaya. Lah ya alhamdulillah lho kula remen ya ampun saking kompake. Anggenipun mirsani niku leh lenggah pinarak. Lah sing ning isor sampai lemekan mlebu nggih. Engko lene orang-orang mlebu dikira omahe nggo ya. Yo dicokot tenan to. Oh latah to dia. Oh. Enek wong latah lagi cincing ning roke iki. Yoga-yoga tak dongakne sehat, tanggapane bladek lho cah, diman-man ya. Ya tenagamu, suaramu barang obatmu ana Bang, engko tak kene obat ben gak blerek suarane. Obate nggih mung obat abet tok niki. Arep nyusu ya sapa? Iya. Niki wonten nanjaki lagon apa? Iya nanjaki lagon wae. Iya. Wes rasa mbanyol karo sinden. Meneng wae katam. Iya, engko anggone ngaturke jenenge upamane gegojekan ibarate sinambi karo laku ya. Engko nek aku tok sing ngomong kan mboten sekeca lagi ngoten to, Mas. Iya. Panggal larang e pangen wis. Coba saiki yo santi ya. Santi mulya. Santi mulya Indonesia pasti jaya. Panjak gendul kemlotek. Lah iya. Tondo. Aman, steril aman. Ya ngono lho, steril ngene. Nduk Santi piye kabare sehat ya, Nak? Alhamdulillah sehat walafiat. Coba to, Santi nadyan to ibarte sedina suwengi ora nek lerene nadyan to totalitas lho, Bang. Lho, tenan. Totalitas. Lah niki esuk mulang, gitu. Iya. Awan sithik golek suket to. Loh, tenanan iki. Sore niku lho sik meresi susu. Lho ini kan gadah susu perah to niki. Sapi. Ada sapi lah ya. Aja susu perah gak penak. Lah ya susu sapi. Heeh. Bengi cek nyindir. Iya. Isu cek nyusu. Apa? Nyusu anake, bengine. Isu balik pulang neh Chan. Obatmu apa to, Nduk? Aku ta Mas. Tumindak. Obat tumindak sing dosisnya piro? 3 kali sehari. Wah, ini neng efek sampingnya kira-kira apa? Semakin bersemangat menjalani hidup. Oh, berarti obat tumindak. Peton pabrik ndi? Pabrik ndi? Pabrik? Pabrik yang di Kok Mas? gedang sewu itu karo. Ya soalnya kandangan ngono iku mbok dikai resep masing Lho, apa. marahin Mas kan saiki wis gak ndek bojo to. Mulai sakit iki lho sampean. Kurang vitamin kuwi Mas. Wong salah ora gelem ngaku salah. Iki kan curhat to Mas. Curhat lagune iki. Ya ben wangsane ganti, ben wangsane ganti. Ya to ben ora nggur kuwi-kuwi ya. Nek yo separuh itu berarti. Lekas sembuh ya Mas. Iya, matur ya, Mak. Sampeyan yo ono sing rukun karo garwane ya. Wis ngono. Udah jangan sakit-sakit lagi. Iya gak apa-apa. Aku sakit demi awakku dhewe. Iya, Santi. Dalam Bapak. Ben sigrak ki mengko salus-salusan ya to. Saiki saiki sawetara bebas wae dhisik. Ya. Aku kangen Santi ki nembang cara digarap cara jaranan sing sigrak. Heeh. Digarap sing sigrak.
ninggal katresnan kan. Oh, Wah, sikap. beda. Sate niku lek jarang apik. Lek Iya. pas gowo gedhek tenan, Pak. Apa? Jaran nek gedhek, Pak. Iya. Sate niku nate latihan jaran gedhek nek dikempit ngeten. Heeh. Joget. Entang ting tok ting, entang ting tok ting, entang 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 ting tok ting, entang entang entang. Aduh, ngapa sang ketelusupen, Mas? Gedheke udah disisek. Eh. Kok yo kelingan. Yo kelingan wong babut aku kok. Lho, maksudnya babut jarane niku wae lho. Oh. Jarannya dikempit. Tak kira terus terus. telusupen aku tak babut jarane, ngoten lho. Pikirane jenengane. Tak kira terus pen. Bang, iki Bang. Terus iki rada dungane Bang. Terus ati. Terus ati. Iya, ninggal katresnan Ora tak candhaki celeng ngene iki jojok. Ayo nyeleng ngono. Iki gak telusupen nek tenang. Nek iki aman gak nelusupi. Kalau kayak aku ini celeng. Celeng putih betul ente, Pak? Hah? Sing celeng putih. Ora enak sing albino rung tekan. Nyemon ngaku nih. Kowe yang ngelokne adikmu kae. Oh nggih. Celeng sergi. Aku ora matur ngono lho, Mas. Iya ora apa-apa iya jono. Awakmu iki atimu resik. Gak koyo liya-liyane. Ngono ya. Wis to. Ya dibanding karo Nuli karo Susi. Aduh. Kuwi kok wedok pengki kabeh. Lek sampeyan jujur lek liyane pengki. Pengkhianat. Yo sabyono kendangmu, Cok. Yo ninggal katresnan. Yo. Sepi sajroning atiku. Nang jika sliramu ninggalku. Apa sliramu harakrasa. Aku kudu tambah karo sapa. Tak suwarina lan wengi.
biasa gempar kandangan bergoyang langsung wonten sing munggah ngono repot napa to Pak lah jenengan nyanyi pun seneng lho tak repot Pak. Matur nuwun sanget ya nggih. repot ngapa to Pak santai lah kundi santai nggih mangke dipun pinangkane badhe nyanyi jambak to wah badhe piye wis mambu sawu bapake ora mboten nggih mboten nggih ngasto heeh masuk sus oke niki Pak kameranipun mapan mriko Pak Wajeng wonten kamera mboten tiyang lambekan kakak wedi wedi santai mboten wedi lek kobong Bapak paring asma sinten Pak Cak Maman dalemipun Pengkol Kasreman. oh Kasreman Kasreman iki kandangan heeh Kasreman ya kandangan nggih nggih santai nyambut bocok nggih nyanyi kali sinten bayae Terserah pun. Lintang Asmoro. lah ya ambune kuntun ya kita campur aduk niki lodeh Mbak ngapunten nggih. tenang jadi bolongku pak ini koncoku nyapok capuk gitu nggih Minggir. nggih Minggir. saya mikir nyampe takut konco Cai bisa nopo rek sejo oke waduh aja Mas Bang. Basan aku ngadeg etok-etok mabuk nyapa? Celeng blirik kene. celeng blirik ini panci sendiri Ora. Iki lho kelone kancaku panci blirik. Saiki awakmu tak lone. rapopo nyantai aku aja Mbak Oh, celeng. lintang asmara to Lintang Asmoro. Deso. waduh Pak, jenengan ngadeg mriko. nah kameranya di depan Pak nggih ya Wedi lek kobong. Napa nih? Wedi lek kobong. Jenengan sing kobong. Kamerane. Ajus, ajis. oke saya dipinangkan Lintang Asmara yo Asik. asik tuh Ora krasa. Keren. Gak percaya.
Matur nuwun sampean. Kasman. Kapan iki iso suwane kasman maneh? Anu macane Piye? antrian berikutnya atas nama Bapak sinten Bapak? Bapak Untung segera menuju ke area panggung. Kita anu nuwun sewu pantun. Dalam lho niki wayang kulit iki Pak. Sana jaranan iki. Ceng pripun. Anu kok ditekem niku pun ditekem kana. Korea Kang lagunipun napa Pak? Jam 12 nggih reok sesek. Sik jam 12 garap reok ki Mas iki. Tak tok drak kena. Oh, digarap jaranan. Nah. Ya. Susuk petang 70. Hah? 3.000-an. Nggih, nggih parkir jare. Sing nyanyi kula. Jenengan mboten dua kali niki sami niki. Sing niki dua kali niki kersa. Padha niki baraan kali jenengan. Baraan iki kula. Nggih kali ibu kula purun. Jam 12 pas. Kamu jual mahal. Wong gayane jual mahal. Lah kuwi kok tak untir pisan ning merotoli. Kene seneng lho kadungan. Tak nggih gebres mencolot iki kok. Jane monster kok iki. Duet kula golekne nggih, Kong. sing nembang sapa kunge dhewe apa? Jenengan kunge ki ambak sing nembang. Jenengan nyanyi. Sindene mawon. Kong ngasto mik to Kong. Kong ngasto mik dipun asto. Lah mike dipun celakaken dalane soto. Lah ngoten. Wah pados hiburan nggih. Nggih, Lagune jam 12. Nggih. Kong non sewu. Kong non sewu. Panjenengan asmanipun sinten? Pak Untung. Dalemipun Kasembon. Tindak mriki pados hiburan. Ting dalem hiburane kirang nggih, Kong. Mbah Putri pun mboten saged damel hiburan ngonan. Asine wis, Pak. Oke, Mbah Putri. Wah, malah minggat Mbang. Golek ning Dang Sewu murah, Pak. Oh, Dang Sewu. Kampung Inggris. Dang Sewu niku arep 150 sak klosone. Mboten lho mantun mawon. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten. Pak Untung pun mboten enten hiburan. Wis kena hiburan. Ya. Ya. Kula golekne musuh sing bobot timbange. Bro. Aja. Iki wong sugih kenon. Kena mboten bayar Mekase suwung. Niki kalau taware malih. Lah kula basa roh wiwit mangke kula sawene malih. niki purun mak niki. Konde-onde niki purun. Niki lho. Anu bikang nyepur. Purun nggih. Kaya tomat. Lah niki. Apa? Ya iya. Wes ngadeg kok. Bae Sik kok Mbak alon-alon, Mbak. Tapi kebogiro anu tung Kodho morek. tung. Manten. Wijelipun pinanganten putri saking panti Jopo
Donga. Pinangantan putri mangkulon lan tumuju wonten ing pinangantan kakung. Lho, kok nesu to? Aja nesu, lek nesu rae mung mlumpuk. Ya wis pati aswane ya. Mijelipun pinangantan putri saking sasana pralaya. Kok yo malah anu bareng njaluk donga ning bae. Oh, ndongake bae. Sumangga pinangantan putri jumeneng lek mboten purun mengko dipapak karo manten lanang. Repapa lampah nyapa ya kebuluwe. Macan, Bang. Ah, kegalaan iki kebu. Mangan kowe. Pinangantan kakung Hanjawat Asta utawa gandengan. Iki Mboten samrindi iki sindhen dene. mos aku rabine. Ya ora apa-apa. Jawat Asta ya. Digandeng, Kong. Digandeng, Digandeng, Kong. Gandeng. Sik to, Mbak. Kok wis jamu apa ora? Tung. Wis pun Samarku ronggonku semaput. astu lho, Kong. Niki pranakan wiwit hidrah lho niki. Niki lek adus mau kena disampirne pundak aku. Samar lek pelepeken. Tapi nyata. Aneh tapi nyata mbakongnya petuke merinding lho, kowe dipadane demit. Aneh tapi nyata berarti kula bangsane napa, Mbah? Lembut. Ya. Lagune Jambu Alas gitu. Jambu Mbakong sing Alas. nyanyi. Niki Mbah Kong sinten asmanipun? Mbah Untung. Mbah Kong Untung. Oh, ki lho, Bang. Jeneng nami asma Untung niki wis Ya, Lek. mesti untung. Jare sapa nggonku untung ya ora ugi terus bakul ora tau ngono kok. Jenenge sabar ya mati manggan. Lek Bambang, Satria. Satria Bambang kuwi apa? aslinya adalah kesatria. Kesatria apa? Kesatria dari gunung kuwi jenenge Bambang, lek wedok jenenge Endang. Satria kok ditinggal bojone. Lah yo. Lah iya. Kok lah iya, kowe jawabanmu iki. Jambu Alas gitu. Alah, ya kan. Wiwit jadi sambalas mikir kok Ya, iki. aku ki saiki metu sumungku iki kok iki kok. Nyapa? Kapit lagu. Urung iki aku mengket sore wis metu kok sumungku. Inggih, monggo Mbah Kong. Wis gawe Kula duit. alus Mbah Kong. Kok tak pinten-pinten kalih kula jengke. Oh kemajar. Nyapa ta aku ki nglayu Mbah Kong ben semangat nang iki nyapa to melo-melo ceburu kok piye? Hah? Nyapa nekmu ngono? Ora iki. Mbah Kong wis SMS aku kok. Pun nanti mulai. Iki tasih anu selingan macan kerah. Ini kan biasa sepuh niki. Pun niki saged dimulai. Aku kelingan. Biasanya ngomong piye? Wala lagi ero aku. Ya wis wong sepuh. Yo pengalaman. Ya. Monggo Cahya Wiswantara. Ye jaranan. Ya. Monggo. Niki sami kalih Mbah Nardi. Iya, Mbak? Iya. Wirik toi Mbah Nardi jual mahal ya, Ram. Mbak Nardi lho ganteng. Loh, Monggo. sing nyanyi sinten to, Kong? Kula to. Lah, oh goblok memang. Bang, lah kok wis takon, niki pun saged dimulai. Bosok ngomong, nggih, lah kok meneng ae. Lah kok malah kancane kon ganteng. Ini baik gajul kancane. Waduh, kadung aku siap-siap Lah budal kok yo saged dimulai. Lah kok malah kon wakil kancane. Ya. Aduh, ya ora apa-apa, Bang. Ya, Kelingan manis asam kalem-kalem. ramah gemes tresno langkane kasih sayang yen aku ora lakon dadi bojone Lakon dadi bojone.
Sajengan untuk desa kandangan luar biasa. Jamune napa to kok sesuwe? Ha ngene mriki jamune napa? Napa? Madu. Wah iki mesti madu asli. Jamune Mbah Untung aku ngerti. Apa? Madu ndok bebeke 7 jahe pedes dijamin. Bar geblak Turu. Kakean dok. keracunan ndek. Nggih matur nuwun Matur nuwun. nggih. Nggih, paringi madu nggih mboten napa-napa. Mugi-mugi Mbah Kungi sehat nggih Mbah Untung. Sehat, panjang umur nggih. Lho aja diampung. Kula mangke kuat. Nggih, pokoke nggih. Sehatane lho Nggih, kesuwen. Pokoke bahagia, Kekong, sehat, panjang umur Panjang jenengan. urip niku sing digoleki bahagia. Bahagia. Duit niku nominal, uang itu hanya nominal Iya. dan bisa kita cari. Ning lek kebahagiaan itu susah kita dapat. Akeh dhuwit nek ora bahagia. Ora resmi hampa rasa hidup ini. Iya. Duit oke, kuwi kalau mongso ya ketar-ketir. Iya. Engko lek ndekek duit piye bandaku piye ngoten. Sing penting bahagia Mas ora duwe dhuwit guyu ae pokoke. Gendeng. Kita harus mencontoh orang nyuwun sewu. Kita harus mencontoh dengan orang gila. Wong gendeng kan jenengan Mas nih, jenengan persane. Iya. Enak wong gendeng kok gak duwe dhuwit terus gak mangan terus mati ngeten. Mboten enten. Wong gendeng niku lek luwe mangane sembarang apa-apa nrimo dimak mlebu weteng ora sambat kok wetenge lara mboten enten. Iya. Ora enak ya wong gendeng terus Mas Lamin njaluk kerokan ya ora. Mboten enten. Makanya kita harus meniru ilmu beliau. Gitu. Terutama manut dawuh para alim ulama, wong gendeng iki besok nalika meninggal cadongane swarga, Mbak. Nah, makanya ayo gendeng apa? Niku leres lho niku. Iya. Leres. Ilmu itu wis luas. Nggih, matur nuwun. Iki pamundutane ana, Mbak. Nah, Niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Cange, sugeng rawuh wonten tlatah Kandangan. Nggih, nyuwun tembang menika lakon tresna Gubuk Asmara Sri Wuning kalih tresna Waranggono. Nggih, saking. Sugeng ayahi tugas kagem para wiyaga, sugeng warsa enggal mugi masyarakat Kandangan tansah apa kuwi Tulisane Melayu. pinaringan kanugrahan karahayon nggih saking Sarwa Parfum Kandangan. Sarwa, Sariwangi parfum. Oh Sarwa, Nggih, duduk Sarwa. Sarwa. Sarwa Parfum Kandangan. Nggih. Matur nuwun. Iki uga bungsan ya rawuh warung sorpring. Ngersake Gubuk Asmara. Ayo. Nggih. Niki pun dirin ingkang dipun pinanggani. Coba saiki susi. Susi, satu kan sambil ya kene. Yuk kita panggilkan ada Susi si Malakati. Yo, Cahyo Wiswantara.
istimewa ya Mas Bah. Ngene ae bandingane padha kewute. Jenengan wong mboten kawut jenengan gagah pitik sak berat dak kok. Kuwi gedekne saweran. Iki gone dolar lho. Iku Mbah Sam sawere dolar. Sama kelingan juga dolar Arab. Gampang Dawuh Mbah Sam. Bung Sam aku timbang ahli aku gampang langit. nopo? Sawerane dhisik. Alah nopo repot napa to pun jenengan nyanyinipun seneng kula dadak repot. Napa to? Lah kok gak ngomong niki. Kula cekane. Kula kulino nyekel. Kalah iki yo ngono kowe iki. Ayo. Susi. Lah, nyekele iki bosam niku Bah. Pun to kok Repot iso. Kan yo isine. Alah, aduh lah. duwe karetan iki catatan sawi. Kangkung. Lah nopo to Bung? Jenengan repot nyapa to sungkan ayo. Mas sai nek. Muni repot sama sai. Susuk 97. Masa wae Kok men 3.000 to bangket mendak. Lah nggih kulaan sawi. Iya. Kangkung. Napa niku? Oh, nggih matur Repot nuwun. jenengan. Gubeng asmara nggih kok. Lah repot ampun Niki jeneng. pun apa derek lek nyekel? Wes. Lek nyekel nih. Kok nyuwun Niki pasti napa Bung Sam? Tayub. Ayo, oke. Tayub nggih. Ya. Meja nomor 978. Akeh men akeh. Nek ngono gak aku. Lah wego lho. Meja salajengipun nomor 11. Nggih, ndek men ya. Oh nggih, siap.
Matur nuwun. Aya. Nuwun nggih Bonsang, sehat selalu berkabar. Jan gayeng yo mbang wayang ana ing kandangan kene iki. Kandangan kados kaya omahe dhewe. Iya. Gitu. Ing atase wong jenengane sampai dihampiri wong saelep. Gitu perangkat kandangan rawuh wonten dalem panjenengan. Weh, ngoten niku lek mboten tresna napa nggih. Wah, tenan kok Mbang. Wah, jan karo dulur-dulur kandangan kene jan piye ya Mbang? Sumambunge rasa ki piye ya semanten kaya dene sedulur. Dadi ngene iki ibarate ora sipo-sipo kaya keluarga dhewe. Tenan kok. Leh ngenak-ngenakne. Ya semoga-moga sumambunging tren kekadangan antarane awake dhewe lan warga masyarakat kandangan kene tansah sempulur lan lestari ya Mbang. Incis. Incis. Ya. Niki malih maturake. Aku uga titip salam ya Mbang. Iki keluargaku sing saka Jombang uga kepareng padha. Rawuh saking Wonosari. Iya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, nyang kuyung aku, Nggih, ya mumpung cedhek pas liburan sekolah ngono iki. Iki mengko aku yo sijin karo kanca-kanca perangkat. Iya. Mengko sabetan perang gagal aku tak medhun, mengko ben anakku lanang sing sabetan. Iya. Jenengan kagungan wiji galang kok nggih to. Adat sabet kalau mangsane aku kuwi lanang ben nyandak wayang. Nggih, kok anakku lanang ya ngono takone nyandak. Nyandak BPKB. Nggih, nggih. Niki tetembangan malih. Ya. Niki mboten enten to, piantun nem-nem iki. Ya, iki coba ana Tresna Waranggana. Oke, lakon Tresna, ya. Saking Sarwa. Ya, Tresna Waranggana endah ya. Oh, endah pun kok. Anu niki. Tak pateni sik lur, batu kuntek. Kowe tak sambung. Ya sianono Bang, siano Bang. Teng masjid to, Pak? Teng masjid kok ning masjid itu ya. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, tentunya pada malam hari ini warga Kandangan telah mengadakan acara bersih desa dengan mengundang kami Cahyono Swantoro Kididi Kibisono, dan ada pesindian yang sangat luar biasa dihadirkan, didatangkan dari Solo, alamat asli Solo, dan sekarang ditundung diusir pindah wonten Gurah Wonojoyo. Yuk, dan sinden ini Bapak Ibu 6 BK